dalang iki. Bapake bocah wedok. Yo, Sapa jenenge? lali ya. Jenenge Sendur. Sendur. Mendut. Raga Wangsa. Arek Raga Wangsa. Iya. Kowe tekan kono. Heeh. Kok tembung. Tak kembung. Terus piye? Ora ditampa malah aku dinyek. Kuwi kurang anak mirang-mirang kok. Oleh ngenyek piye? Kang, Piye? nyucokno bayaran nah Kang wis ngomong akeh kan. Ya ora ngerti aku trikano ora. Kowe lagi metu malah ra gelem ngomong. Ning omahe bocah wedok Lah. ketemu karo bapake. Lah, Saiki tembunge bapake piye oleh ndomono. aku ditakoki sawah, Kang. Lah kowe duwe apa ora? Ora duwe kok dindik iya, Kang. Lah iya kowe ora di sawah dinek ya wis meneng. Kaya menang, Kang. Jadi takoki sapi, Kang. Lah kan di sapi. Sapi pirang rakit, ngene iku dak ngenyak, Kang. Apa nek, Kang? Lho, Bro. Aku ora duwe sapi, Di. Lah iya kan nek di sapi wong melarat kok. Takok neh, Apa itu? omah tingkat. Haryanto di omah tingkat. Lah kowe Aku ora duwe omah alah tingkat. duwe no. Iki ngetoprak ta lho. Aja purek, Kang. Sampai kok dipurek. Duwe kok. Takok ngono, Kang. Kulo, apa tak pateni aku sesuk ape gawe neh. Kowe seneng mendut. Seneng. Bapakku ditolak. Kandhanono kono. Wis Kandhanono. Iya iya. Liyane. Kandhani. Liyane mendut. Moh di rudu karo mendut. Kok karo mendut, Kang? Gampang nek niku. Sok gampangno. Nek ora dene jaman saiki kok. Aku ndek mangko ya tau koyo wedok. Lho, tau bocah seneng bocah wedok. Ora entuk karo wong tuane, ora kena rino bi tak colong aku. Ngono ya. Colong. Wes kadane, Kang. Ben ora Kandhani. kandhani kudes. Wis dikandhani ponakmu Ya, mau. kon balik. Lho, lah bocah ndi? Ya wis colong. Maksudnya Lah tak kok nyolong. apa? Tak kok nyolong menang. Mbak Penjol yang manjan. Anakmu nganti kecekel dikepuin gua sana iki lho. Ono apa-apane anakku. Gede cilike nanti ono kedatan. Ora Sing gede pangapuramu ya mendut. Kepiye Kakang? Kowe tak colong tak go mlayu. Mergo aku banget tresnane karo kowe. Dadi ngopo kok Kang? Muga-muga engko bapakmu ra roh mendut. Katon aku garengan karo sampeyan ing dhewe sampeyan aku pengen kok. Yen perkara bapak iki dijaki. Yen! Rasa sakit. Ora usah waduh. Berarti Ibareke wae. Assalamualaikum. Sonek pegelen ya ora saran dewi. Mas. Kowe wis tak keprok ijek jagongan. Aku wis mbok keprok. Nyeng-nyeng. Ya ora krasa. Kowe bener buantre madiar kupingku cumpleng ora umum. Lah kudune nek aku mbok gepuk aku terus piye? Jutro gletak semaput kok malah jagongan. Oh terus semaput. Ya. Baleni. baleni Pak. Cocok grup ngono. Kang Kemuda, Mendut. Trisno karo sampeyan Kang. Aku ya tresno karo. Ngono. Kok gak ada mercone? Ini coba Gusti. Wah,